Alam donya iki ora mung dipanggoni jalma manungsa, kewan lan wit-witan, nanging Gusti Allah uga nitahake makhluk sing ora kasat mata alias ora katon yen tinulu. Demit uga duwe kadonyan dhewe utawa papan panggonan dhewe. Tumrape manungsa lumrah ora bisa weruh wujude demit, nanging kanggone wong pinter sing kulina laku prihatin tentu bisa weruh demit, setan utawa jin. Bab kuwi mau dialami dhewe dening dalang kondang Ki Sabda Dadi kang wis nate dalang ditanggap demit. Ceritane mangkene, kaya adat sabene Kidalang Sabda Dadi rikala lagi ora ana tanggapan dalang, asring lenggahan ana teras daleme lan biasane jagungan karo garwane ing teras omahe kasebut. Bu, wis rada sawetara iki aku ora ana tanggapan dalang ya Bu. Pitakone Ki Sabda Dadi marang garwane. Iya Cik Pak, kok wis rada sawetara ora ana sing ngersakake ngundang tanggap panjenengan to Pak? Jawabe garwane kanthi lenggah layah-layah. Lagi wae ngobrol-ngobrol ana ing teras kasebut, dumadakan ana tamu nganggo mobil sedan Mercy tahun 1970-an mandheg ing pelatarane omahe Ki Dalang Sabda Dadi. Sabanjure tamu loro kuwi mau metu saka mobil terus lumaku nuju ing teras daleme Ki Dalang. Menapa leres mriki dalemipun dalang kondang Ki Sabda Dadi? Pitakone salah sijine piyayi kuwi kanthi sopan. Nggih leres, kula piyambak dalang Ki Sabda Dadi. Lajeng kersanipun nak Mas menapa? Jawabe Ki Sabda Dadi karo ngaturi lenggah tamune sakloron mau. Tamu mau banjur lenggah ing kursi lan sawise lenggah banjur njlentrehake keperluane menawa dheweke duweni hajat nanggap wayange Ki Sabda Dadi kang diadani ana ing daleme yaiku daerah Karangdawa, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah. Sawise ana kasepakatan rembug rega lan dina kang wis ditemtokake antarane Ki Dalang lan tamu sakloron, sabanjure tamu mau nyuwun pamit marang Ki Dalang lan garwane, terus nuju ana ing mobile maneh lan bablas kondur ing daleme Karangdawa Klaten. Ki Dalang ora langsung mlebu ing daleme, ananging banjur pamitan garwane saperlu ngubungi para penabuh gamelan utawa wiyaga lan para waranggana. Bu, aku pamit dhisik ya, arep nemoni pimpinane wiyaga lan para waranggana. Wong sesuk kuwi kudu mangkat bareng-bareng ning Karangdawa Klaten. Kandhane Ki Dalang terus bablas mlaku menyang panggonane sing dituju. Merga panggonane pimpinan wiyaga lan waranggana ora adoh, Ki Dalang cukup mlaku lan ora let suwe kabeh mau wis bisa dihubungi, langsung dijlentrehake apa kaperluane ngenani tanggapan wayang kasebut.
Ana ing dina kang wis ditemtokake Kidalang sabda dadi sarombongan tumuju ing desa Karangdawa Klaten. Kurang luwih sajam perjalanan nganggo mobil lan bis rombongan tekan panggonan tanggapan kasebut. Sambutane panitia lan para penonton seneng banget merga desa kasebut bakal ana tontonan wayang kulit suwengi muput. Ana ing papan kasebut wis disiapake gamelan, jejeran wayang kulit lan uberampe liyane. Kidalang, para penabuh lan para waranggana mung kari ngenggoni panggonane dhewe-dhewe. Kira-kira jam 10 wengi Ki Sabda dadi langsung dalang kang diiringi gamelan uga suarane waranggana. Udakara jam 12 tengah wengi dadak Kidalang diganggu, dheweke diweruhi ula gedhe banget mlungker ana ing sacedhake Kidalang. Ananging Kidalang tetep wae mayang karo ngucapake japa mantra, merga Kidalang kejaba dalang uga salah sawijining paranormal sing kondang dadi ngadepi godha kuwi wis biasa. Aja ganggu olehku dalang, aku ing kene iki merga diundang para danyange kene, ngendikane Kidalang karo ngetokake tenaga dalam. Ula kasebut sanalika ilang saka papan panggonan kono, embuh menyang endi playune. Ora let suwe ana godha maneh, yaiku bocah cilik-cilik kang diarani tuyul, padha dolanan wayang sing lagi dijejerake. Eloke para wiyaga lan para waranggana padha ora weruh kedadian kuwi, mung Kidalang sing pirsa. Kanthi ilmu kebatinan sing dhuwur, Kidalang njur ngusir maneh godha sing ditindakake para tuyul kasebut. Rombongan tuyul melayu merga kena hawa panas saka Kidalang lan ora wani ganggu Kidalang lan rombongane maneh. Tekan biar padang pertunjukan wayang kulit wus paripurna. Kidalang lan rombongane banjur pamitan marang para panitia lan kondur maneh ana ing daleme dhewe-dhewe. Kidalang lagi bisa njlentrehake marang para waranggana lan para wiyaga penabuh gamelan menawa tanggapan wayang mau bengi kuwi sing nanggap rombongane demit. Ananging sing penting tanggapan kuwi ana hasile, yaiku duit, lan sabanjure duit mau terus dibagi-bagi marang para wiyaga lan para waranggana. Sing diceritani padha ndomblong alias gumun, kenapa para lelembut bisa duwe duit akeh lan bisa nanggap wayang. Ananging sing penting kabeh bisa melu seneng merga padha entuk duit. Sabanjure sawise padha nampa dum-duman duit utawa wis nampa hasile nyambut gawe sewengi muput, para wiyaga lan waranggana njur pamitan marang Kidalang lan padha kundur ana ing daleme dhewe-dhewe.
Thank you.